POV teman aja gue Jumatan terus ada nasi kotak oke play iki apa iki? Ngopo iki dia? Welok. Meh ngopo iki? Apa toh? Wis. Meh dadi comment reader, Bos. Oke. Welok. Berubah bos, berubah bos itu nih bos. Gendang mangkat bos. Salfok sama koleksi landsbox lemarinya. Oh foto nanti. Oh iki ngene mbok ya bos. Ngapain ngoleksi biat ini iki bos? Dan gue buat dikoleksi. Kok kue ram memperhatikan adik kita bos? Adik mah berubah ke lho bos. Meh harap nang masjid kan dadak gaya-gaya sing ngene lho bos. Tapi oke lah. Welo. Apa yang jadi harta karun mak lu dijaga baik-baik ya ki wong-wongi ngopo to kode salvo karo apa jenenge Tupperware mbok iki lho bos. Tapi lah ngopo kok dikoleksi nggo apa? Apa keluarganya kabeh bos? Apa membutuhkan Tupperware iki ngono lho maksudnya? Nggo apa ngono lho maksudnya, Pak?